cemplung ing lumpur, banyu kang butek, segara kang jeru, ya tetep emas. Gemebyar cahyane, kuat ora karaten, indah pasuryane. Jaya Rejagung, Rejagung, jaya. Pandhawa laku Dharma. Pandhawa laku Dharma. Tipu muslihat yang sudah dirancang Prabu Duryudana beserta para Kurawa di negara Hastinapura menjadikan para Pandhawa hidup dalam penderitaan. Para Pandhawa harus meninggalkan negara miliknya, Indraprastha beserta isinya. Para Pandhawa harus menjalani pengasingan, dibuang di hutan selama 12 tahun, ditambah 1 tahun melakukan penyamaran, dan tidak boleh diketahui identitasnya selama menjalani pengasingan. Dalam kondisi keprihatinan, Prabu Yudhistira sebagai pambarep Pandhawa berpesan kepada adik-adiknya Werkudara, Arjuna, Nangkula dan Sadewa untuk tetap sabar, tabah menjalani tanpa meninggalkan jalan kebenaran. Ujian datang. Di tahun-tahun terakhir para Pandhawa menjalani hukuman, ujian berat datang, di mana negara Wirata, tempat para Pandhawa melakukan penyawaran, terjadi pemberontakan yang dilakukan oleh Pati Kicoko, ingin merebut tahta kerajaan Prabu Majapati, Raja Wirata. Dan watak Adigang, Adigung, Adigunung para Kurawa yang bersekongkol dengan Prabu Trigarta ingin menggempur kerajaan Wirata dengan tujuan licinya agar mengetahui keberadaan para Pandhawa sebelum habis masa pengasingan. Berkat ketuhan hati Prabu Yudhistira, keberanian Werkudara, keahlian Arjuna, dan kesetiaan Nangkula dan Sadewa bersatu, tetap teguh untuk panggilan Dharma, menegakkan kebenaran, urip iku urup, hidup yang memberikan manfaat bersama, hidup yang rahmatan lil alamin. Demikian, selamat menyaksikan Pandhawa laku Dharma. Hadirin yang berbahagia, dan selanjutnya adalah penyerahan tokoh wayang. Berkenan pada kesempatan hari ini turut mengundang kepada General Manager Pabrik Gula Rejo Agung yang kami hormati Bapak Imam Nur Slamet, dan kemudian juga untuk gunungan yang nanti akan diserahkan oleh Wali Kota Madiun kepada Dalang Ki Cahyo Kuntadi, disilahkan. Dan kami mohon dengan hormat kepada Direktur Utama Bapak Danianto berkenan untuk mendampingi, kami persilahkan. Hadirin Bapak Ibu dan juga segenap undangan yang berbahagia, dan berikut persembahan penyerahan tokoh wayang oleh General Manager Pabrik Gula Rejo Agung dan gunungan oleh Wali Kota Madiun. Hadirin Bapak Ibu dan juga untuk segenap undangan yang berbahagia, demikian tadi untuk serangkaian prosesi acara dan juga untuk penyerahan tokoh wayang. Dan kami ucapkan kepada segenap tamu undangan, selamat menyaksikan pagelaran wayang dengan Dalang Ki Cahyo Kuntadi lakon
Pandowo Laku Darmo. Selamat menyaksikan. Monggo asih lawan tresno amur
Assalamualaikum adikku subur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Sabar, kenapa kita berdua bernama Sabar dan Subur, kan? Nama kita Sabar dan Subur itu ada maknanya, ada artinya. Siapa saja yang hatinya sabar, maka hidupnya akan menjadi subur dan makmur, seperti PG Rejo Agung Baru Madiun yang malam ini sedang bersyukur. Doa untuk PG Rejo Agung Baru bagaimana? Semoga dalam rangka tutup giling tahun 2025 selalu baik dalam kinerja, unggul dalam berkarya, pimpinan sampai karyawan hidup sejahtera, petani tebu kaya raya, lingkungan tetap terjaga, hasil giling dan produksi gula meningkat luar biasa, mendukung ketahanan pangan Nusantara sehingga PG Rejo Agung sukses dan jaya sepanjang masa. Amin ya robbal alamin. Malam hari ini dalam rangka tutup giling PG Rejo Agung Baru, Kang Sabar, kenapa setiap tasakuran giling PG Rejo Agung sering menanggap wayang? Di Subur, wayang itu hurufnya adalah W-A-Y-A-N-G. Artinya yang pertama W. W, warisan budaya dari para luhur yang harus kita lestarikan bersama-sama. Yang kedua A, ajaran moral dan budi pekerti terkandung di dalam pertunjukan wayang sebagai suri tuladan. Y, yang baik kita contoh sedangkan yang buruk kita tinggalkan. A, akan tetapi wayang tidak akan lestari tanpa dukungan masyarakat dan juga pemerintah. N, nanggap wayang seperti PG Rejo Agung harus digalakkan sebagai wujud cinta kita terhadap jati diri bangsa. Yang terakhir G, gayeng, ramai, walaupun hujan namun penontonnya tetap banyak karena dalangnya adalah Ki Cahyo Kuntadi. Terus promosi. Tahu kalau setelah ini kita akan Februari terus puasa libur panjang. Promosi. Loh, aku tadi sudah ketemu, sudah sowan, sudah sungkem kepada Bapak Wali Pak Maidi.
ketika sebelum menyerahkan wayang kepada saya, beliau menanyakan kepada saya, Pak Dalang gimana kabarnya? Kapan lagi Dalang di Kota Madiun? Lalu kamu jawab gimana? Saya Dalang di Kota Madiun atau tidak, itu tergantung Bapak wayangan atau tidak gitu. Kalau Bapak wayangan di balai kota siap laksanakan, iso nggih sangu bodo. Ya. Yang intinya kita ikut serta mengaturkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Karena Pikir Jagung baru mengadakan tasyakuran dan juga tahun 2025 merupakan capaian atau prestasi yang luar biasa karena hasil giling tertinggi selama Pikir Jagung berdiri. Lakon yang digelar pada malam hari ini adalah Pandowo Laku Darmo atau Wirata Parwa. Ini adalah perjuangan para Pandawa. Walaupun dia karena akal licik para Kurawa harus menjadi orang buangan di hutan Kamyoka lamanya 12 tahun dan setahun ditambah untuk dia harus ngumpet atau bersembunyi di kota, namun dilaksanakan dengan penuh ikhlas dan rasa syukur, bahkan bisa mempersembahkan yang terbaik untuk kota atau negara tersebut. Di negara mana para Pandawa bersembunyi? Semua orang tahu, apalagi orang Madiun itu maniak terhadap wayang, paham terhadap lakon. Pandowo sedang bersembunyi selama 1 tahun, yaitu di negara Wirata. Hebatnya para Pandawa, walaupun sedang susah, walaupun sedang prihatin, walaupun kondisinya sedang terpuruk, namun masih menyumbangkan dharmanya yang terbaik untuk nusa dan bangsa, seperti semua anggota, karyawan, dan pimpinan PG Rejo Agung baru di Kota Madiun. Siap. Kalau begitu, mari kita simak bersama-sama lakon Pandowo Laku Darmo. Oke, ayo rakit bebarengan ngetut ke gelaring sanggit. Urip-urip
Anjrah ingkang puspitorum kasliring samiron ombre sekar kadung ngaskan danyo maweh raras renaning driya kawula nuwun sewu dereng dangu rawuh paduka Gusti kula Raden Seta Buminjaya wonten ing dusun kula Pejagalan mriki kalilan kula pun jagal walakas ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawan tuan-tuwa kunjuk sandhap padha paduka Raden Seta ya jagat ya dewa ya Bathara Ki Jagawalakas banget panarimaku dening nganti kaya mengku nanggen ngurmati kelawan panjenengan ingsun ora liwat pangestu kumara gagi tampanana Kyai kawula nun inggih Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat prasasat kados kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu ing atasipun paduka menika putra Pambayun ing Wirata paduka putranipun sinuwun Prabu Matswapati parandene nek ngantos keraya-raya rawuh wonten ing Pajagalan menawi pancen kula nandhang dosa sarta lepat barang anggenipun badhe murba wasesa sarta midana dhumateng kula pun Walakas Raden Ki Jagawalakas kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh kejaba anggenku prapta ning desamu Pajagalan titilik kelawan tata tinentrem ingkang kagelar ana ing desamu kene angka 2 yektine ripalungguhan iki awit saka kersane Paman Patih Kincaka lan Paman Patih Rupakenca ngersakake dianakake adu jago nanging jagone dudu bopongan kepara jago bombongan sing tegese dudu ayam lumrah nanging sing didu jalma menungsa
ya kuwi jago saka kepatihan Kencapura supaya ditandingi jago saka kasepuhan Kraton Wirata. Banjur dening Kanjeng Rama Dewaji panjenengan ingsun diperintah supaya golek jago lan manut ature mantri pasar Wirata ya kuwi Si Dwijakangka. Ing pajagalan kene ana bocah sing santosa birawa pideksa godhek wong simbar jojo atmajane Ki Jagawalakas sing jenenge Jagal Bilawa. Kula ripalungguhan iki aku butuh katrangan ingkang nyata, katrangan ingkang gumathok. Apa bener kowe duwe anak sing jenenge Jagal Bilawa? Lenglenging driya mangu mangun kung kandhuan rimang lerlena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang Hyang Utama mangkono Sri Narendra Muda wus nyolon anggrerapa. Paduh Raden Sita paduka jimat sesembahan kula. Blaka suta blak utang terus terang kemawon. Pancen leres lan kepara nyata bilih kula anggadhahi anak namung anak angkat utawi anak andane. Leres naminipun pun Jagal Bilawa utawi Jaka Bilawa. Yen pancen kaya mengkono banjur palungguhan iki ndi anakmu si Jagal Bilawa? Nuwun ngapunten Gusti. Sampun pinten-pinten dinten anak kula pun Bilawa menika tilem wonten ing kandhang. Amargi sampun boten teng pundi-pundi mila nggih tilem mawon teng kandhang. Bilawa. Nggih. Tur le turu menika mboten lumrah menungso namung sumendhe wonten palang kandhang. Pramila nyuwun pangapunten. Gage gugahan sampun pinten-pinten dinten menika kula gugah mboten purun tangi. Yen pancen kaya mengkono apa ndok lelani aku kepingin weruh kaya apa wujude anakmu si Jaka Bilawa. Kaya apa? Apa bener ature si Dwijakangka lamun to pideksa ruwa birawa. Ning nuwun sewu papanipun menika reget mapanipun wonten kandhang wontenipun namung telek sapi menika wontenipun namung tletok ora dadi apa. Aku kepingin yenake kaya apa to putramu sing jenenge Jaka Bilawa. Yen ngaten mboten langkung kula dherekaken ning nyuwun pangapunten Raden panggenipun rusuh Raden. Ya ora dadi apa.
patang ketikang sayang gongkoro kadani romobat mabit menika anak kula pun Jaka Bilawa anggenipun tilem benten kalian tiyang limprah meleke sesasi utuh babar pisan boten makyut ning yen gelem turu ya pinten-pinten dinten boten nglilir babar pisan gagah gedhe dhuwur cerapang gumbalane melang-melang dadane sak tebok jembare pating granteng otot bebayune yen disawang anakmu nadyanto semune ora kopen ning sejatine anakmu ki ganteng anakmu ki jatmika leres kaya nom-noman kula riyen nggih ngeten niki kula nggih ganteng jatmika ngeten niki yen pancen kaya mengkono aku njaluk palilahmu ki Demang coba anakmu tak gugahi monggo kemawon nanging kula suwun ingkang atos-atos adatipun menawi ngantos Bilawa niki mangke nglilir saestu wong yen nglilir kaget ngoten niku tan wurunga malah ngamuk kaya wong setanen aku bisa ngukur lawan lelakon iki mara gage sumingkira tak gugahi coba Bilawa tangi. Kelap katon lir kincanging alis risang mawek kandrung 12 iki janjane menungsa apa Ki Walakas ing atase tak taboki tak ajar tak tibani gaman wujude godho obah wae ora nggih malah saya banter ling ngorok niku napa aturan ngoten niku. Ngono sak desa ning gugah dumateng Bilawa mboten enten kelakon. Mergo anggere digugah mung sambate ngoten ta. Ning bareng wis rabi biasane malah ganti wah ngoten niku. Dan banjur piye carane gugah lawan anakmu? Jane kula duwe cara ning niki mbebayani. Tiyang tilem niku yen angel gugah-gugane waton dibubut wulu puhunipun tartamtu badhe nglilir wulu puhun ki apa wulu puhun menika wulu ingkang mapan wonten jejembol sikil niku yen mang babut mesti nglilir tenan saestu kula riyen nalika tilem niku kalih bojo kula dipun bubut wulu kula jenggerat ngoten niku. Ya wulu puhun, sanes wulu liyane sing dibubut.
malah delawanan tekan ndi ora. Kowe sumingkira ning weling kula ing atos-atos wayang tangi